Uta Pandhawa tata kadiwisaya Indriyaksa sara maruta mawana panamarka samirana lan warayang Waduh bojreng-bojreng iblis lanat padha cecekang wong titiang lodra Mas Patik Raja aku. Satria mandheg ngendi sapa jenenge takoni ngaku ya linang ya Gus ngaku. Buta balik sira sapa pracikan ngendi dangkamu buta. Waduh lumo kesosor pasang takon. Ditakon idrung krem Semar malah pracekon njunjung marang jenenging buta dongko marang papan padune raksasa. Najan aku buta alasan aku buta sekalung samir pangkatku mantri ordena saranku dadi kala. Cocok ndol mrisa negara ujung gripek setting Gusti Kusina Prabu kembang tanpa sirah. Balik sira ngaku Gus. No sira tumambuh marang aku satriya ing Plangkawati kasihku Raden Angga Wijaya. Raden Angga Wijaya. Ya Raden Abimanyu, ya Raden Abimanyu, ya Raden Jayamurtita. Raden Jayamurtita. Raden Joko Pangalasan. Waduh jenenge akeh men. Semedya menyang tak takon ing aku ya Gus. Ojo takon laku ning satria mung anut kerenteking cipta tindak ing segedheping netra. Loko Bali. Oleh mbacut ora oleh nurut paripaksa. Apa ora ngerti kawar kendreng? Kaya ora ana awaran janur kuning. Ndas puta pating cepopok. Ndas puta ndak sambar ndak sandung petone sekitar pagas surika. Kaji suki cama wonten. Najan minder munjur angit para tak satir guru Bathang Yaksa. Artawalika sasar yaksa kapur. Wah gedhe mucik cendhek. Alena pain orang sang kemudur kelakon rembuk malu Gus.